Kang Ros ku arep nokona klambi rayaan kanggo kita beli sih. Meneng-meneng bae. Si Ramadar dar kiem beli dirongaken ning jagat ko. Weru lagi jagat kaya kenen ora. Boro-boro gar ngupai THR kanggo sira dar. Ning warung reang ku catetan ku wis akeh. Ya priwe maning ora? Balapan mari. Tekan ganti oli gak beli bisa kini dar. Ya priwe maning ora dar. Nang jagate kaya kenen ki dar tiem kang corona ki. Ya kolor gak, ora apa-apa Kang ikhlas. Iya, jemaning kolor, tekan sleting enggak, ora dagangan, sepi kabeh. Kini ki zamane di PSBB ini, lockdown. Wingi reang tuku bensin ning pom coba. Reang lagi ngudut jare petugas kon dipateni. Coba reang wong baik kon dipateni. Ana maning jare tangga reang ko. Wong tuku manuk ning pasar ku dikandangi. Coba melasana temen ya. Ana maning wong dagang dawet ka diciduki. Sing melasku wong dagang bubur ning dalan-dalan ka bloli dilarang keras. Adr waktu-waktu kin sing tak alam wong dagang duren karo wong dagang bonteng. Iku kita ku kon ngambungi coba. Kadang-kadang sampai digedek-gedek, ditarik-tarik kon ngambungi. Gedek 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 gedek. Wis aja watir dar tiem. Pokoknya mareang ki arep nongkokaken klambi setel. Pokoknya masih rakit entenana baka ora sepiki emben, baka ora emben engko ben dawa.